Pemerintah Kota Cirebon balik maning nguatakeun kedekatan karo masyarakat liwat program Sapa Warga sing dilaksanakeun ning Kelurahan Harjamukti ning dina Sabtu 4 Oktober 2020. Wali Kota Cirebon Effendi Edo bebarengan karo PLT Sekretaris Daerah lan para kepala perangkat daerah ngunjuki warga Kelurahan Harjamukti kanggo maringi keresahane warga. Kayak permasalahan bangunan liar, pengelolaan sampah nganti toilet masjid disampaikan dening warga dengan semangat. Sawise maringi keluhan iki, Effendi Edo langsung nginstruksiaken maring pihak sing kaitane lan rencanane bakal ditindak langsung ning dina Senin sing arep teka. Karo anane program Sapa Warga iki diarepaken bisa nguataken komunikasi antara pemerintah karo masyarakat supaya bisa bareng-bareng bangun kota Cirebon sing sesuai karo visine. Barkah Hijratul, RCTV, Cirebon.